Para kanca saking PT UV. Teman-teman dari PT UV Karanganyar yang hadir dimohon untuk swafoto. Alumni SMA Muhammadiyah 2 Gemolong. Alumni SMA Muhammadiyah 2 Gemolong. Swafoto. Sering lurus tak? Bisa turun yen awan ratu yen mangen hamreko tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu cah ayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu. Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu do guyu. Lali wayah lali beton etang itu gendrong pilih rajut apa pilih urung tak trimo gantung Balarinya pamalarinda setino kaya semindu ning awak barak kekuru numpak karo lakoni ngunan wong sabar mesti kenaku wong sabar mesti kenaku. aduh papa aduh piyong anakmu kaya wong gemblong kapan diko paring pitulung iwak cutut nyemplok neng karung kepacut alias kadung nenteke sawah nenteke kampung harus tanya ya. Ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu guyu wayah lali betong tong etang etong wong lagi gendrong pilih rajut apa pilih urung tak trimo gantung
Wajahmu kaya wong kemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kepacot alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung ya nduk Cahayu Jelas. Wangsul mengendali woro Matur suwun, monggo Pak. Wasoro. Sesarengan kali alus. Seret ireng tak son tambah manis kita punya yang aku nyambi selirane ratana antiku kiwang liang yen si putih anggap ati kebranan ramanda atiku saya ndodrong tak sanani senepikan kulo pependeng asing arasai
Mustika Cahayu. Taselo mangkat campur sari. Rosta. Oke. Najan aku gunung kok banget gojekan karo aku. Rosta. Ziki Zakase, Ziki Zakase. RSM Audio. Jenengan apa aku? Bareng. Bareng. Aduh. Dihitungi enggak? Ben kompak ora kayak mau. 1, 2. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku
Matur sembah nuwun, sudah balik dengan kelas kentang konco-konco Al-Rustam, Bandaran Jenggri Kedawung. Kawan Asrana Komanas Anton, kalian menikah mau pilih maling yang pun terkait saudara sangat semagegen dan juga untuk meriah. Monggo Mbak. Ayo yang ngadeg. Monggo Mas. Letu kimin. Ayo. Anange sajroning atiku. Nalika sliranmu ninggal aku. Apa sliranmu ra krasa aku kudu sabar karo sapa. Bebasane mung katon-katon sliramu wae. Aja lali pamelaku uga mono Kisahku kaya
esuk sore tak Aja lali pawalengku uga mono janji-janjimu aku kan sadar satu tak gantengmu nganti saelingmu. Gadang iki Kang Bayan tenge kadung ngadeg. Ayo GWL. Ayo. GWL. Ayo Jim. Jim. Ayo. Ning opo sliramu teko
wong ayu sing tak tresnani rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati Asoi Pade. Turunin kok saya. Lah nggih pas niki kula mboten mlebet tok marane apa-apa. Boyo.
botak gundul. Cepet sembah nuwun bose bakso. Kalau mau bapak ngersake lelagon sampun nyawar nyuwun pangapunten sinan arus tanah dengkrek sregen badhe libur napa Mas Ibu suwun Tembang kangen karo Gubuk Asmara. tembang kangen. Nyokek yuk. Yo. Owai awangi udan wis rawe suwe. Banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning uripku.
bak tulisan warna abang tondo isih rawan Malayo kesele Jenenge gubuk asmara biyen tangga tresno ketana papan tarani kuasa ketemen asmara ayo yo gubuk kae nyimpen wati nganti besok tumeka saiki gubuk Sahur. kae kebat crita waya wengi nganti gagat rena enek bir aku ora enek catetan sajroning ati katan luntur saya merah ati aku kowe dadi tresno marga leren nang gubuk asmara Nggih, sampun. Terima kasih. wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati kebacut tresno ning atiku magawe lara on tuweke cocoke ngene iki ya nek jane ora tresno-tresnonan ning apa sliramu tega Mendang rante rambut atiku keronta-ronta Gustiku lonyon ngapura
sing tak tresnani Rino wengi Rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati kebacut tresno ning atiku mbok gawe lara sing enom gak jalan nang kene iki ning apa sliramu